Elo Group L300 Indonesia. Tuh, kontrol nih. Ate touring iki nang Thailand, tapi motor ditinggal kene. Bodel nang Thailand melaku mbek ngene-ngene iki lho, kanca-kancane grup L300 iki. Tenang Thailand. Jeroyokan. Pokoknya jeroyokan iki motor apik iki. Jeroyokan mbek sitok iki. Jeroyokan. Iki sitok iku njajal. Sitok yo njajal. Asin. Sing tuku siji gak ono motor telu iki lho. Sing siji 11. Pokoknya jeroyokan. Ngelokin motor sampai gelusu. Di gelusu nih paling dikira nak jeru nak sesuai walet. Ini gue tumbuh. Ayo pawatan liwat. Rarem kita. Nang liwat nah Gus dah motor kitaan. Winceng. Kira susah walet. Susah walet. Wes, nanti deloki. Terus turbo ya. 2017 pemakaian. Oh sini lho. Atom misalnya. Iya. Kok atom? Rek strada yang ngono. Atom. Radiator atom. Motor atom.